karena perjanjian-perjanjian di Hudaybiyah itu memang kontroversi itu kelihatannya. Belakangan baru semua orang tahu bahwa kebijaksanaan Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam yang mau tanda tangan perjanjian itu memang bukan main-main ya. Itu Kanjeng Nabi utusan Gusti Allah, bukan karepe dhewe, karepe Gusti Allah. Dan nanti akan terbukti bahwa semua yang disepakati oleh Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam ternyata bermaslahat kepada umat Islam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Summa raja'an nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ilal Madinah ya iki ya. Summa raja'a mongko keri-keri kondur sapa an-nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ilal Madinah marang Madinah. Faja'ahu Abu Basir mongko nekani ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam sapa Abu Basir. Sapa Abu Basir iku? Rajulun min Quraisy. Lelaki dari kalangan Quraisy. Wa huwa utawi Abu Basir iku muslimun muslim. Fa arsalu mongko utusan sapa wong-wong Quraisy fi talabi ing dalem goleki Abu Basir. Ngutus rajulaine wong lanang loro, 2 orang dari Quraisy disuruh mencari Abu Basir. Waqalu mongko ngucap ya Quraisy artine rajulaine iki utusane. Al-ahdul ladzi ja'alta lana kutuba eling-eling. Ana janji lho. Al-ahdu tawi perjanjian alladzi ja'alta kang sampun damel sampean lana kangge kita. Ini gune perjanjian Hudaybiyah itu di antara poinnya itu kalau ada orang Mekah lari ke Madinah, Kanjeng Nabi harus mengembalikan ke Mekah. Kan kono. Wingi di antara perjanjian itu. Kalau ada orang Mekah datang ke Madinah, Kanjeng Nabi harus mengembalikan ke Mekah. Sebaliknya kalau ada orang Madinah ke Mekah, orang Mekah tidak harus mengembalikan ke Madinah. Jadi maksudnya itu tujuannya itu elek wong-wong Quraisy ke Mekah itu. Jadi kalau orang Mekah mau ke Madinah itu mah melok Kanjeng Nabi. Harus dikembalikan, diajar neh. Sini Mekah kan diajar kabeh. Mulanya ada orang-orang pada hijrah itu karena tidak kerasan di Mekah. Hidup bersama orang-orang yang membenci, memusuhi, menganiaya sak piturute. Baik. Nah, perjanjian itu tampaknya kelihatannya kan iki ngakali. Sahabat-sahabat itu semuanya merasa ini ngakali. Jadi nek ana wong Madinah nek Mekah ora dibalekno ning Madinah. Tapi nek ana sing Madinah kon balekno ning Mekah kan itu. Jadi di tangan mereka semua maksudnya. Itu sahabat Umar itu ngantek karena perjanjian-perjanjian di Hudaybiyah itu memang kontroversi itu
kelihatannya. Belakangan baru semua orang tahu bahwa kebijaksanaan Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam yang mau tanda tangan perjanjian itu memang bukan main-main ya. Itu Kanjeng Nabi utusan Gusti Allah, bukan karepe dhewe, karepe Gusti Allah. Dan nanti akan terbukti bahwa semua yang disepakati oleh Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam ternyata bermaslahat kepada umat Islam. Ya kayak iki contohnya. Ketika Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam pulang ke Madinah dari Hudaybiyah, Hudaybiyah itu seperti kemarin diterangkan itu tempat mikot untuk umroh. Kanjeng Nabi mau umroh sampai Hudaybiyah dihadang pakai perjanjian. Perjanjian itu nanti tahun depan boleh, tapi harus begini. Nah, ketika Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam di Madinah, Abu Basir ini masuk Islam, jadi lari ke Madinah. Aturan menurut perjanjian harus dibalik, no. Karena itu orang Quraisy ngirim 2 orang itu supaya ngambil ini, itu kandani, eling, no. Itu perjanjiannya harus dikembalikan. Nah, ya. Makanya utusan dari Quraisy mengatakan ahla al-ahdu alladzi ja'alta lana. Eling janji alladzi ja'alta lana. Itu omongane niku Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ya kalem ae pada ba'ahu ila rajulain. Pada fa'ahu mongko nyerahno sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam hu ing Abu Basir diserahno ning gone rajulain iki mau. Ning gone utusane wong Quraisy loro mau. Pakoroja tak bayangno ya Abu Basir ya rada bingung pian. Aku golek perlindungan yang mati lah kok balekno. Saking wafaknya Kanjeng Nabi, setianya Kanjeng Nabi pada perjanjian. Ini kan membicarakan sempurnanya kesetiaan Kanjeng Rasul terhadap segala macam, termasuk terhadap perjanji. Kalau sudah janji, Kanjeng Nabi tidak akan melayani. Termasuk janji yang sebetulnya berat juga itu. Kanjeng Nabi ngeculno, wong sing mlebu Islam wis mlayu kok. Bayangno Mekah Madinah, sudah sampai Madinah dibalekno niku. Mekahne berat. Fakharaja mongko metu sapa wong lanang loro mau Julain utusane wong Quraisy hatta balagha mek nggawa Abu Basir hatta balagha sehingga tumeka sampai ya Rajulain Dzul Khulaifah itu Dzul Khulaifah itu apa jenenge ya dekat-dekat Madinah itu. Panazalu mongko mudhun ya wong-wong loro utusane Quraisy tambah Abu Basir. Mudhun yakuluna padha mangan-mangan min tamrin lahum saking kurma lahum kedue mereka. Mereka leren ning gone Dzul Khulaifah istirahat mangan-mangan lah makanane wong kono wis kurma iku. Faqala Abu Basir mongko ngendika sapa Abu Basir li akhati rajulain maring salah satu dari 2 orang laki-laki mau sing jemput dikne mau. Abu Basir ngendika wallahi inni la'ara saifaka hadza ya fulan jayidan. Wa ini stune ingsun la'ara yekti ningali sapa ingsun saifaka ing pedhangira hadza iki ya fulan he fulan tak tingali kok jayidan apik banget. Wah, pedangmu kok apik temen. Ya, dilem pedange embekan Abu Basir.
Fastallahul akhar mongko ngunus hu ing pedang saif sapa al-akharu liyane nek ana pembicaraan satunya sudah disebut di sini dalam hal ini Abu Basir sudah sebut maka al-akharu adalah orang yang diajak bicara ngono ya coba manani wong liya-liya neh sapa neh gak jadi nek ana pembicaraan dua orang yang satu sudah disebut yang lain al-akharu itu artinya yang diajak bicara sing duwe pedang iku mau sing duwe barang dilem pedange terus diunus pedange iku Pakola mongko ngucap sapa akhar ajal ya wallahi pancen pancen demi Allah pedangku memang innahu la jayyidun sune saif iku la jayyidun iki bagus banget. Pancen niku apik. Lakon jarab tuh. Summa jarab tuh. Wis tau tak jajal. Summa jarab tuh. Angka keri-keri tak jajal, pokoke tak jajal bolak-balik. Wis menceling kaya ngene iki. Ya bener kowe pancen apik tenan. Pakola Abu Basir mau ngendika sapa Abu Basir hari ini jek delok hari ini ku jek delok hari ini merono sira ing ingsun merono sira ing ingsun jek delok nek cara kene jek delok anzuru ilaihi ning ini bisa nek delok anzuru tak delok aku ilaihi marang pedangmu saya buka fa amkanahu mongko mungkinake sapa akhir mau hu ing Abu Basir minhu saking saifnya pedangnya sing apik mau terus diwekno ndelok aku jek ndelok dikekno pedang iku mau begitu diambil Abu Basir fadarabahu nganjut sapa Abu Basir wantem sapa Abu Basir hu ing akhir mau hatta barida sehingga pletes mate gak iso balah tak berkutik sampai ndak bisa apa-apa mate wah sing kan wong loro iki bafarul akhar mongko melayu sapa al-akharu sing liya kata atal Madinah sehingga temeko dadi balik ning Madinah. Ata sehingga tengkani ya akhir al Madinah ta ing Madinah. Pada kala mongko mlebu sapa akhir al masjid ing masjid ya'du blayu-blayu ya. Oh, blayu marang ning masjid. Lagi tekan Dzul Khulaifah balik ning Madinah mergo ora kancane lanjut karo Abu Basir. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mongko dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam khina ra'ahu nalikane pirsa sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam hu ing akhir mau Kanjeng Nabi ngendika laqad doa hadza ru'ran yakti teman-teman ningali sapa hadza wong iki zuron ing sesuatu yang mengerikan kaya wanek kaya digudak macan apa digudak gendu wong wani wong iki manik palam mantah mongko bareng sampai sapa akhir ilan nabi marang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ngucap sapa akhir iki mau qatala wallahi sahibi qatala utawa kutila mergo ini ora ngerti jenenge Abu Basir ya dikutila ngono ae kutila dipateni wallahi demi Allah sapa sahibi kancaku wa ini lan setune ingsun iku lamaktulun yekti harus pateni sisan waduh kancaku dipateni mati aku mesti dipateni sisan iki Baca Abu Basir. Abu Basir pokoknya ra gelem mara ning Mekah.
Dadi oh di pateni sing nyusul iku mau. Faja Abu Basirin. Mongko teka sapa Abu Basir, teka nek pakola mongko matur sapa Abu Basir, ya Nabi Allah. Duh Nabi Gusti Allah, qad wallahi aufallahu zimmataka. Kanjeng Nabi qad wallahi temen wallahi demi Allah sampun nuhoni sapa Allah Gusti Allah zimmataka ing perjanjian panjenengan. Artinya jenengan pun sesuai kali perjanjian Hudaibiyah balekake kula. Kula niku pun dibalekake. Tapi ini kula balik karep dhewe. Jenengan kan pun bebas, wong jenengan pun memenuhi perjanjian mengembalikan kula teng kene Mekah. Ini tengah dalan kok kula balik niki urusan kula, mboten jenengan. Jenengan pun bener. Jenengan sampun nampung qad radatani ilaihim. Jenengan pun teman-teman balekake panjenengan ing kula ilaihim dateng tiyang Quraisy. Kula pun jenengan balekake. Tapi kula mlayu. Tuma anjani mongko keri-keri nyelametake sapa Allah ing kula minhum saking tiang-tiang Quraisy niku. Jenengan pun memenuhi janji balekake kula tapi Gusti Allah nyelametake kula saking mereka-mereka itu. Qala Nabi dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, wailu ummi mis'ar harbin law kana lahu ahad. Wah, iloko. Wailu ummi itu seperti sudah sering saya katakan itu koyok pisuan, koyok laknat, tapi apa namanya ini disampaikan Kanjeng Nabi sebagai ungkapan takjub. Oh no, kedadian koyok ngene iki wailu. Nek manane asline makna letterleke ya wailu ummi cilaka mboke. Jadi cilaka mbok Abu Basir maksudnya ngono. Mis'aru harbin mis'aru harbin itu pengobar, iso ngobarno peperangan. Mis'aru harbin pemicu. Nah, bahasa Indonesia ini pemicu. Pemicu perang laukana lahu akad lamun ana lahu kedue Abu Basir akadun apa wong suci. Kok ndekne gak dhewean, ya terjadi perang tenan iki. Untungnya kok Abu Basir mak dhewean. Palamma sami adzalik bareng krungu sapa Abu Basir zalika ing mengkono-mengkono pengendikane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, arafa mongko ngerti sapa Abu Basir anau setune Abu Basir Sairut ndak anaus Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sayarut tuhu bakal balekno sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam hu ing Abu Basir. Wah, aku dibalekno neh iki potone. Wah kaya kan kaya nyengeni ngono. Wah iki tukang pemicu perang tenan saiki. Iloko mboke. Karena merasa begitu Fakharaja mongko metu sapa Abu Basir kata atas Saifal Bahari sampai temeka ya Abu Basir ing Saifal Bahari. Saifal Bahari itu panggonan di pesisir Laut Merah. Laut Merah itu yang membelah antara Jazirah Arab dengan Afrika. Di sana di ini kono. Suman falata mongko lepas ucul saka Mekah kaya Abu Basir ngene iki. Infalata itu lepas minhum saking Quraisy sapa Abu Jandal ibn Suhail. Nanti
ana neh sitok engkar sing melayu ning Madinah. Falahi mongko metuki sapa Abu Jandal bi Abi Basirin kelawan Abu Basir. Nemoni kancane sing wis berangkat duluan, Abu Basir. Faja'ala la yakhruju min Quraisyin rajulun qad aslama illa lahiqa bi Abi Basir. Dadi Pak Abu Basir dadi kepala dene. Faja'ala moko dadi iku layak ruju ora metu min Quraisyin saking pihak Quraisy sapa rajulun wong lanang suwiji qad aslama kang temen-temen mlebu Islam ya rajul illa lahiqa kejaba metuki sapa rajul bi Abi Basir kelawan Abu Basir ya karena engko nek mara ning Kanjeng Nabi dibalekno. Ora urung dibalekno mergo Kanjeng Nabi sangat setia memenuhi janji. Setiap ada orang yang dari Mekah, orang Quraisy datang ke beliau dikembalikan. Kayak Abu Basir dikembalikan. Karena itu kayak Abu Jandal barang iki mara ning Madinah metu saka Quraisy tapi ora langsung menemui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tapi gabung karo Abu Basir. Yang penting kan orang mulai ning Quraisy, orang mulai ning Mekah. Ini tidak Kanjeng Nabi yang gabung sama Abu Basir. Nah, setelah itu setiap ada orang Islam yang lari dari Mekah, gabungin dengan Abu Basir kabeh. Jadi kepala ini. Laika bi Abu Basir. Kata istama'at minhum isabah. Sehingga ngumpul minhum saking Quraisy sing do mlayu mergo mlebu Islam mau. Apa isobatun gerombolan. Terus dadi gerombolan akeh, Terus dadi gengnya Abu Basir. Cara saiki ini jadi geng mergo pirang-pirang saiki anggotane pirang-pirang gengnya Abu Basir. Wallahi mongko demi Allah mayasmauna ora padha krungu ya iso baiki gerombolane Abu Basir ini biirin kelawan ir itu kafilah dagang. Berapa ada istilahnya nafir, ada istilah ir. Nafir itu adalah kafilah perang. Jadi untan-untan pirang-pirang tapi diperlengkapi dengan perlengkapan perang itu nafir. Tapi kalau ir itu kafilah untan-untan tapi untuk dagang. Kayak ir yang dipimpin oleh Abu Sufyan biyen kae. Ini karena penggaweane wong Mekah itu dia kalau dagang kulaan ning Syam. Kalau mereka mau ke Syam pakai ir itu. Banyak ini rombongan orang-orang yang mau dagang pirang-pirang ini. Kafilah ir ini ke Syam itu mesti lewat wilayah Madinah. Kayak asal usul perang Badar kan gitu. Wong-wong sing wong muhajirin, orang-orang Mekah yang masuk Islam dipiloro karo wong-wong Mekah, wong Quraisy Mekah, terus mlayu ning Madinah. Barang-barange, omahe, tokone, warunge kan dirampasi karo wong Mekah iku, kufar Mekah. Jadi nek krungu kok ana untan-untane Abu Sufyan, begal ae iki. Ini ngerampasi bandane kene iku iki dirampas genti. Tapi gak kasil mergo Abu Sufyan wis kliwat. Dibegal wis kliwat. Lah iki ini juga gitu. Kelompok gengi Abu Basir iki nek krungu kok ana untan-untan dagange wong Mekah,
mayas mauna ora krungu ya isabah biirin kelawan kafilah dagang kharajat kang metu ya ir li Quraisyin kedue wong Quraisy ila Syami marang Syam sampai ke ya saiki Yordan, Palestina, termasuk Israel barang itu sekarang Syria itu Syam. Yang isih digunakno namanya Syria sekarang Syam itu. Itu pusat perdagangannya sudah maju. Tidak seperti di Mekah. Mekah itu saya primitif ya. Dene nek nggawa ning Syam itu nggawa paling-paling ya gribo itu wedhus disembelih ora dibetheti nek cara kene gak. Wong Arab iku nek nyembelih wedhus gulune ditaleni bagian sikil ditaleni direkrat kan. Terus ditutuki pang bar disebul kan melembung terus ditutuki. Jadi antara kulit karo apa lulange iki iku pisah. Pisahe gak disiset cara kene disiset. Cara gak iku mau taleni kabeh terus salah sijine disebul. Aja mbok bandingno sebulan. Bulane wong kono ngungkuli pompoan. Melendung gede talene kepuki buk sampai pisah antarane daging karo tulang. Baru itu sisa daging serut serompong. Ini nanti yang dibuat gribo itu. Gribo itu ada banyu. Ada banyu. Kunek saiki saya ana ning gone apa pasar-pasar sing ngedol barang-barang kuno isih ana iku gribo iku. Kuwi mbok banyu mbok gantungno ning gone truk. Wah, rasane kaya banyu kulkas ini. Itu sing gaene digawa rono dipamerno kan. Terus iki linggian saka kulit domba bangsane ngono iku. Sedangkan di sana mereka kulaan sutro karena sana sudah maju. Kenapa? Karena sana sudah anune ambek Roma ya. Nek Baghdad iku Iran, nek iki Syam iki Roma. Roma sama Iran atau Parsi dulu itu padha karo Amerika ambekan Uni Soviet biyen. Saiki padha karo Amerika mbek Cina. Adik kuasa lah. Jadi Timur Tengah itu yang dikuasai Romawi itu Syam. Nah, mereka nek lunga ning kono iku. Lah kene Abu Basir karo Abu Jandal iki mayas maun ora krungu biirin kharajat li Quraisyin ila Syam ila taradullah kejaba nyegati mbegal sapa isabah laha marang ir. Wis pokoke kok krungu iki ana ir. Jadi setiap sewaktu-waktu itu selalu ada rombongan ir itu, rombongan dagang. Jadi wong kufar Mekah itu apa sing iki meh berangkat lho, sapa sing meh mangkat? Apa sing arep mangkat ning Syam? Daftar kaya kene wong kene nek arep ziarah wali-wali ngene. Nek kono iki mek sangu apa lah nek duwe dagangan digawa. Nek ora sangu duit engko nggo pulaan ning ngene Syam. Lah iku nek ngantek krungu. Gerombolane Abu Basir iki langsung dicegat ngono ae, dibegal. Ora trimo kok dibegal bakotaluhum pateni wonge. Ya ora iso apa-apa nek ir. Ir itu gak iso. Mergo ir itu paling ada 1 2 ngono sing nggawa pedang. Tidak
kayak Nafir. Nafir memang diperlengkapi. Mulanya perang Badar itu tiba-tiba menjadi berubah jomplang. Kanjeng Nabi mau 300 orang, Abu Jahal 1000. Karena yang ini hanya untuk membegal sebetulnya. Membegal irnya Abu Sufyan. Jadi cukuplah nek nggo begal ir cukup. Paling-paling sing nggo pedang Abu Sufyan ambek sapa ngono. Dikeroyok wong 300 kan kena. Tapi lepas Abu Sufyan iku. Jadi parane ning Badar nggo liwatan Abu Sufyan iki wis kliwat. Kliwat Abu Sufyan ngirim kurir ngabari wong Mekah iki kowe barang entek pokoke nek gak mbok susul iki nek iki diadang karo wong-wonge Muhammad. Wah, Abu Jahal ngumpukno wong-wong. Iki kowe titip barang ning gone Abu Sufyan ilang pokoke nek gak kowe mbok. Nah, Abu Jahal ini Nafir bukan Ir. 1000 orang yang diberi perlengkapan komplit. Sementara 300 iki sing arep dihadapi mau Ir mesine. Jebule sing teko Nafir. Tapi wong Gusti Allah ngatur ngono ya. Sing ngatur prosesnya sampai kemenangannya barang ya Gusti Allah kabeh. Saya teluk karo wong 300 ya. Gusti Allah ya isa ya. Lah iki ya ngono. Dibegal, dipateni. Wa akhadhu amwalahu. Wa akhadhu lan padha njikuki ngrampas apa Isobah mau genge Abu Basir amwalahum ing banda-bandane banda-bandane wong Quraisy mau. Janji krungu ana cegat sikat padahal iku wong Mekah gak iso gak liwat ngono iku. Maksudnya liwat. Jadi ada dua jalan menuju ke Syam itu. Tapi semuanya lewat wilayahnya Madinah. Yang satu lewat pantai pesisir, itu mau Saiful Bahr, pantai Laut Merah. Yang satu di Badar. Abu Sufyan tidak melok kena kan mergo ini ketika orang dicegat nih gini Badar ini dia lewat pantai ini. Panggonane Abu Basir mbekan kanca-kancane. Iku memang dienggo liwatan. Nah, nek krungu terus tegat watene bandane dicukup. Jadi lara kabeh, wong Quraisy lara kabeh. Wis ora iso dagang. Cegat, jangan cegat. Fa'al salat Quraisyun mongko ngirim utusan sapa Quraisyun wong Quraisy ilan Nabi marang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam tunasid iku ambek nggawa Allah itu tenanan demi Allah ora tunasid nyuwun tenan mengharap tenan orang-orang Quraisy ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah ing Gusti Allah warahimah lan sana. Jadi artinya mereka demi Allah dan demi sana. Mereka itu nek butuh itu nganggep Kanjeng Nabi sanak keluargane padha-padha Quraisy itu maksudnya. Nah ini buta. Ada ini demi Allah dan demi kekerabatan. Iki minta apa? Lama ansanju lama arsalam. Lama. Yakti ora ngutus
Orang ngirim Kanjeng Nabi ilaihim marang Quraisy. Paman atau fahuwa amin. Mongko sapaning wong sing nekani ya man hu ing Kanjeng Nabi fahuwa amin aman wis ora usah dibalekno. Tapi Kanjeng Nabi fa arsala ilaihi wong janjine ngono. Lah iku sing kaya Sayyidina Umar sing asale ngamuk-ngamuk iki piye aturan ngakali ngene. Kanjeng Nabi kok yo tanda tangan. Wong gelas-gelas di jadi kaya-kaya rada curiga mek Kanjeng Nabi bareng sekapat Umar itu. Guri-guri tobat deh. Iya. Lah kan anggere wong sing marah kan mesti ngono lha. Kok enake dhewe janji ana wong Mekah ning Madinah kon balekno. Nek Madinah ning ngene Mekah gak dibalekno iku karepe enake dhewe. Ternyata saiki sing njaluk ndekne. Jadi bukan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing belenjani perjanjian, tapi mereka yang minta dengan DP tunasidullah al-warahim demi Allah dan demi kekerabatan. Mbok rasa dibalekno ben Madinah ae. Soalnya nek dibalekno melu Abu Basir. Melu Abu Basir terus begal ndekne. Dadi iku lucu wong Quraisy iku. Masalahe seneng-seneng iku. Rumangsane menang dekne. Boleh lara kabeh. Laqad hafadzan nabi. Yakti cemen-cemen ngreksa, menjaga sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ahdahu ing janjine Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi gak tau mlenjani. Memenuhi janjinya Kanjeng Nabi. Wa wafa bisyartihi lanuhoni bisyartihi kelawan syarate perjanjian. Lucuke ning ati. Syarate janjian semuanya dipenuhi oleh Kanjeng, poin demi poin. Ketika itu ditandatangan di Hudaibiyah, banyak sahabatnya yang perengat-perengut nggak setuju ya, tapi belakangan fadzahara lan pertelo tampak fadrun nabi ing keutamaane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa bu'du nazarihi lan jauhnya pandangane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kok Kanjeng Nabi ya utusannya Allah. Mereka enggak melihat nanti itu dampaknya akan seperti ini. Dampaknya justru orang-orang Quraisy sing DP ning Kanjeng Nabi njaluk dibubrah itu perjanjian itu ngono. Rasa dibalekno ya, Mbak. Bundel itu salah satu bukti kesempurnaan anggone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nuhoni janji kamalu wafai sallallahu alaihi wasallam. Wa an Abdullah bin Abil Hamsa qala andika sapa Abdullah bayatun Nabi iki Abdullah bin Abi Hamsa itu iki zaman zaman Rasul Kanjeng Nabi kan zaman jahiliyah ya. Kala ngucap sapa Abdullah bayatun nabiyya. Jika abayatu aku anak-anak transaksi jual beli. Dol tinuku sapa ingsun annabiyya ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bibaiin kelawan swijining transaksi niaga lah baiin qabla ayub asa sadurunge yen to diutus Kanjeng Nabi dari sebelum ini peristiwanya sebelum Kanjeng Nabi diutus sebagai nabi. Makanya wingi dikandakno nek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sifat-sifat mulianya itu memang bukan hanya belakangan ketika jadi nabi, memang karakter aslinya memang kayak murahnya Kanjeng Nabi,
apa nama jujurnya Kanjeng Nabi, amanahnya Kanjeng Nabi itu memang dari karakter awal. Kayak iki ceritanya Abdullah bin Abi Hamzah. Kanjeng Nabi adakan transaksi dengan dia sebelum. Babakiat lahu bakiyah. Tani Syekh keri lahu kedue Kanjeng Nabi apa bakiyatun kekerin. Jadi masih ada bebarange sing durung ditampakno apa-apa. Fawa'atuhu mongko janjeni sapa ingsun ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam an atiyahu ing yen to nekani sapa ingsun ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam biha kelawan bakiyah mau fi makani ing dalem panggonane Kanjeng Nabi. Panas itu mongko lali sapa ingsun. Dadi ana sing kurang, barange isih durung lengkap wis dibayar lunas mek Kanjeng Nabi, barange isih durung lunas. Terus janji Abdullah iki, mau sampean ngenteni ning kono, engko barangmu sing keri iki tak serahno. Kanjeng Nabi ngenteni ning kono iku, ngenteni Abdullah balik mbek nggawa kekerene niku mau. Dadak lali sing Abdullah iku lali. Eling-eling suma zakartu mongko eling sapa ingsun bakda salase sakwise 3 dina. Meloro. Dadi janjeni Kanjeng Nabi sampeyan mriku wae mangke kula tak balik betok sisane barang jenengan. Ya. Dadak aku lali. Lagi 3 dina lagi eling. Aku rak janji. Wajib tu mongko teko sapa 3 dina iku. Wajib tu mongko teko sapa ingsun. Fa idzan huwa mongko dibandaan huwa utahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku fi makani ing dalem panggonane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sene kono iku. Tengok-tengok ngenteni. Ngenteni din. Pakola monggo ngendika Kanjeng Nabi, ya Fatah, wong, pemuda, lakot sakok talaya teman-teman nglarakno kowe alaya ing atase ingsun. Wah, cilaka kowe iki. Lakot sakok ta teman-teman mayahno sira alaya ing atase ingsun. 3 dina mbok kon tengok-tengok ning kene. Ana hauna mundu salasin. Ana utai ingsun hauna ana ing kene iki iku mundu salasin sejak 3 dina. Antaziru ka ngenteni kowe tok. Masyaallah 3 dina. Untungnya durung dadi nabi, jadi durung kewajiban salat bareng. 3 dina. 3 dina. Tapi ku poso terus 3 dina ngadeg ning kono. Karepe dhewe Abdullah bin Hamzah ini. Wajaat ajuzun ila nabi. Ini cerita lain ya tentang wafatnya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wajaat lan sowan sapa ajuzun nenek-nenek. Ajuzun wong tua wedok. Ilan Nabi marang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam laha marang ajus, man anti utawi sinten niku anti panjenengan, Mbah, jenengan sinten? Qalat matur sapa ajus, ana Jassamah al-Muzaniyah. Kula niki Jassamah saking Muzani. Artine saka Bani Muzani. Kula niki Jassamah. Kanjeng Nabi itu ya. Ana ngendika Kanjeng Nabi, bal anti Hasanah al-Muzaniyah. Al-Muzaniyah. Balik panjenengan menika Hasanah mboten kok Jassamah. Jassamah iku elek. Iki diwahi mek Kanjeng Nabi Hasanah mboten
Jasamah ngoten lho jenengan niku hasanah. Hasanah maknane bagus. Ya ana kiai senengane ngeleh-ngeleh jenenge santri itu niru Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ku nek ana sing jenenge ora genah iku di genti ambekan sing mirip-mirip tapi maknane sing apik. Jasamah digenti hasanah kan kacek sithik pasane barang meh padha tapi maknane apik. Nek wong itu kadang-kadang jenakno anak iku sak kecekele ngono ae. Padha karo wong Jawa kan ya sak keceneke ana sing anake dijelakno ikra barang ngono kok mergo nalika anu kesandunge ikra ngono lho. Ikra. Nah ora ya apa jenakno menurut weton paing apa selamat bangsa ngono-ngono kuwi iki ya ngono kok iso jasamah iku piye kaifa halukum ini perhatikan Kanjeng Nabi itu sopane bukan hanya Kanjeng Nabi ku ndhawuhi supaya kita itu menghormati orang tua, menyayangi yang muda. Tapi Kanjeng Nabi itu sebelum merintah gitu, sebelum dawuhi ngono iku sudah meraktekno. Kanjeng Nabi nek embek cah enom sayangnya bukan main, nek embek sing lebih tua menghormatinya luar biasa. Iki contoh salah satu contohnya. Ada nenek-nenek. Gak kenal wong terakhir ditakoki jenenge kok. Jenengan sinten, Mbah? Kula Jasama saking Muzani. Ah kok Jasama Mbah Hasanah terus. Terus takut kaifa halukum? Kaifa halukum? Apa kabar yang apa halukum itu? Kaifa kepriye halukum kondisi sampean? Perhatikan itu bukan haluki. Nek cara sorop nahwu sorop iku nek wedok siji ki lanang siji ka lanang pirang-pirang kum wedok kunna mulane lah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini itu mulyakna wong wedok luar biasa tidak pernah Kanjeng Nabi itu nyebut pakai ki dan pakai kum pakai jamak itu nek cara Jawane krama inggil ngundang menggunakan jamak itu krama inggil mulane nalika Kanjeng Nabi kok Gua Hira ndrodok itu ngendika kalau Sayyidatina Khadijah zamiluni dasiruni enggak zamilini enggak zamilu setiap ngendikan karena kum itu penghormatan Anda mulai mubalek sing apa sing ora paham iku terus di gaya-gayakno assalamualaikum waalaikumna iku mergo saking gak ngajine ngono wae iku kum itu ajarannya Kanjeng Nabi untuk menghormati orang. Nek kowe muni assalamualaikum ya biasa mek kanca dhewe wis ora ono. Tapi nek kowe muni assalamualaikum itu menghormati. Kok elek kuna iku bangkune arep nasrib tapi kowe. Elek kuna engko ndok alehina barang jang. Kanjeng Nabi MBN nenek-nenek ini kaifa halukum. Aku kok gak kaifa haluki. Padahal gak kenal ini. Kaifa kuntum. Kaifa kuntum ora kaifa kunti. Kaifa kuntum. Kaifa kunti iku nek wong siji wedok kan kunti. Ini enggak kaifa kuntum. Kados pundi jenengan ba'dana sawise kita qalat njauh.
nalika pisahan menika jenengan sepundi sehat ta badane sakwise pisah. Qalat matur sapa ajus bi khairin sae bi abi anti wa ummi, demi bapak kula panjenengan lan embok kula ya Rasulullah. Yo wong Arab iku ora tau geneman sing apa perlune tok kaya kene iku gak. Dadi mesti ana nek gak disela-selani donga ya disela-selani pisah. Iki wong Arab iku ngono. Dadi sing meh padha karo anu ku ya wong Surabaya nan kono iku. Kowe kon dicuk ngono-ngono. Ana pisahane barang. Nek nggone Arab terutama ning Mesir iku mesti ana. Jadi geneman ngono iku. Bi abi anta wa ummi ngono iku. Nganggo sumpah-sumpah barang ngono. Ya kowe nek maknane ya sulit nek menerjemahno mbok sembahane. Ya bi abi anta wa ummi. Iku wong sampiran. Sae Kanjeng Rasul alhamdulillah ngono. Cara kene mengono tok ae. Falamma kharajat bareng metu sapa emak-emak nenek-nenek tadi sudah keluar. Iku mau kan Kanjeng Nabi ketamonan nenek-nenek sepuh. Ladeni jenengan asmane sinten dileh barang jenenge. Mergo jenenge elek maknane. Kaifa halukum? Kaifa kuntum? Ya omong. Bareng pamitan wis kharajat sapa ajus kultu iki sing matur Sayyidatina Aisyah ya. Sing ning gone dalem apa sing critane? Aisyah sing pirsa. Aku matur ya Rasulullah. Duh Kanjeng Rasul, tukbilu ya aja takbalu. Tukbilu ala hadzal ajus hadzal iqbal. Kok ngerti tukbilu macane? Mergo ning nguri ana iqbal. Dadi kowe nek maca kitab iku kudu rada dawa sithik aja kok. Engko kowe ngerti iki wacanane apa. Nek nggurine kok ana qabul ya mbak berarti mau takbalu. Kok iki ning gurine kok ana iqbal berarti tukbilu ngono ya. Akbala yukbilu iqbalan. Akbala yukbilu tukbilu. Tapi ya kudu ngaji sorab juga. Coba mbok diteni ngono tok yang gak ngerti sorab ya percuma. Tukbilu jenengan kok ngadepi tukbilu iku menyambut ya iso nek takbalu nampa iki karuan nampa Kanjeng Nabi tapi tukbilu ngadepi gitu nyerawungi nyambut ala hadzil ajus ing atase niki-niki tiyang sepuh nenek-nenek iki hadzal iqbal kelawan hadzal iqbal menika penerimaan menika sambutan jenengan kok nyambut tiyang sepuh kok ngantek masyaallah jangan takoki kabare barang sampean genti jenenge apik barang tegawok kan qala dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam innaha kanat ta'tina ayyama Khadijah. Innaha setuhune ajus mau ya kowe tak kandhani mbah-mbah mau. Kanat ana ya ajus mau iku ta'tina. Iku nekani ing kita, nekani ing ingsun ayyama Khadijah zamane Khadijah isih urip. Wa inna husnal ahdi sak temene baguse perjanjian iku minal iman. Kesetiaan ya. Iku minal iman termasuk iman. Maksudnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu
menyintai Siti Khadijah, karena Siti Khadijah tidak hanya dicintai tapi juga dihormati oleh Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam karena jasa-jasanya, perjuangannya membantu Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam mulai masih Kanjeng Nabi belum diutus sebagai Nabi sampai setelah Nabi. Kanjeng Nabi itu tidak hanya baik kepada kawan-kawannya Siti Khadijah nalika Siti Khadijah masih hidup, tapi setelah wafatnya Siti Khadijah pun Kanjeng Nabi masih setia, menghormati dan baik kepada kawan-kawannya Siti Khadijah. Ajus ini, nenek-nenek ini adalah dulu pernah datang ketika Khadijah masih hidup. Jadi Kanjeng Nabi cekelan kesetiaan kepada dulu apik saiki terus bareng Khadijah gak ono terus enake dhewe gak tetep malah ngendika nek ngono iku minal iman. Jadi kowe apa ngapiki kancane bapakmu, kancane mbokmu kan itu harus terus aja mandek pada saat masih hidup saja. Itu namanya husnul ahdi, itu husnul ahdi. Kan kebiasaan-kebiasaan yang dilangsungkan, kebiasaan baik yang diteruskan. Kekancan keluarga ya terus diterusno. Wis mati ya lha apa ngono gak. Wa kana jalisan yauman fa aqbala abuhu minar radha'ah. Jadi ini sing nggambarke kesetiaane wafaknya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ana iku jalisan pinarak Kanjeng Nabi yauman ing dalem sucining dina. Suatu ketika, suatu hari Kanjeng Nabi lagi pinaraan fa'aqbala mongko rawuh madhep sapa abuhu ramane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam minar radhaati saking susuan. Jadi selain nasab saudara kandung, bapak kandung, mbok kandung itu ada saudara persusuan, ada bapak persusuan, ada mbok persusuan. Kanjeng Nabi itu kita tahu mulai kecil seperti adat kebiasaan di Arab disusoni ning ngene desa ambek Sayyidah Halimah. Garwane Sayyidah Halimah terus disebut ramane Kanjeng Nabi birrodoa. Iki sing madem. Kanjeng Nabi lagi pinarak ramane minar radhaah rawuh fawadha'a lahu mongko nyelehake sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lahu kanggo abu ba'da saubihi ing sebagian pakaiane. Pakaian dicopot sebagian bagian dhuwur bagian pokoknya sebagian lah. Pambi kan ana sebagian dhuwur ana sebagian ngisor. Kan dhuwur ngarak mriki, Pak. Dinggo pinarak ramane minar radhaah iki mau. Suma akbalat faqo ada mongko pinarak sapa abu alaihi ing atase ba'du saubihi. Jadi terus pinarak ning gone sebagian pakaian iki mau. Suma akbalat mongko keri-keri rawuh sapa umuhu mboke. Mbok radhaah ya. Kok Kanjeng Nabi wis ditinggalno karo Sayyidatina Aminah sejak umur 5 tahun. Fawadha'a monggo nyelehake meletakkan sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam laha kanggo ummihi nisfa saubihi ing sebagian pakaiane. Sebagian-pakaian nggo pinarak ramane sebagian kanggo ibune. Supaya ora ninggene lemah ngono. Nek saiki ngono ana joben.
ana marmer barang itu ora perlu. Biyen lemah kabeh. Aku ae zaman aku isih menangi omahku lemah iku. Iku lemah supaya ora kena lemah kabeh wong tuane paringi pakaian Kanjeng Nabi. Binarak mriki Pak. Paringi mriki Pak. Fawadu ala nisbah saubihi min janibihil akhar saking arah Kanjeng Nabi al akhar sing liyane. Fajalasat mongko pinarak ya umuhu alaihi ing atase nisfa saubihi. Separo kanggo ramane, separo kanggo pinarak ibune. Suma akbala mongko kari-kari tekon madhep sapa akuhu dulure Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam minar radhaa. Kan ana sing dolan mek Kanjeng Nabi itu. Kanjeng Nabi di coba kalau malaikat Jibril itu mblayu-mblayu kalau laporan mbek bapak ya. Iki dulure minar radhaa teko. Faqama mongko jumeneng sapa Kanjeng Nabi. Pak la faqama mongko jumeneng lahu krana akhuhu iki sapa Rasulullah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fa ajlasahu mongko minaraake nglenggahake sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam hu ing akhuhu baina yadaihi ana ing ngarsane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dadi sisih kene ramane sisih kene mboke ning ngarepe dulure radhaan. Ya. Itu dono Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu ada penghormatan, kesetiaan terhadap orang-orang yang dekat, orang-orang yang berjasa terhadap beliau. Pemenang yang berjasa, enggak berjasa aja, itu kancane orang yang berjasa, kayak kancane Siti Khadijah itu pun dihormati oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu wafae Kanjeng Nabi sampai segitu. Wala yakhfa mauqifuhu min hawazin wallahu alam.